Iki anu Mbak Mimin Mbak Apri ono enek request Mbak. Iki berhadiah gitu. Enek pertanyaan berhadiah. Nggih. Menika saking garwanipun Mas Fakhri gitu. Nggih, ngersakake. Ini ada pertanyaan dari Ibu Fakhri. Mohon dijawab oleh Mbak Mimin Apri. Apa arti nama Bapak dan Ibu? Ibu Triwarsini artinya apa? Bapak Sarwoto artinya apa? Terima kasih. Nanti kalau nocoki utawa gathuk mau dikasih hadiah dari Mas Fakhri dan Ibu Fakhri. Ayo. Triwarsini. Triwarsini. Pak Sarwoto sik. Heeh. Ya, Pak. Sarwo ki berarti serba. Heeh. Serba lumo. Serba. Serba lumo. Sarwo lumo. Sarwo lumo. Sarwo apik ling srawung. Harapannya kan seperti itu. Ya. Dalam kebaikan pun sarwo. To mulus ngarani. Lagi to? To ki ngarani apa? Wis ngarani piyaine anu Temoto. Tumoto, becik. Lah, wis Pak Sarwoto. Ayo, kuwi Pak Sarwoto terus Ibu Triwarsini. Nah, Tri menika telu. Telu. War ki. ayo aja kedul-kedul. Warsi. Ayo to, otak udah. Warsi ki. Warsi ki warsa taun. Heeh. Ni Putri ngarani. Jadi dari tahun ke tahun selalu menebar kebaikan. Yes, iya. Lho ya iso to nggih to. Dari tahun ke tahun jadi Rada milih. putra nomor telu putri sing selalu menebar kebaikan di setiap tahun. yo Ya, otake sip. gathok perkara diparingi ora apa-apa ora ya digenahke kan. Kok wong edian. Dani. Terima kasih iki mau ayo saiki nyuwun suarane iki Waranggono Enggalan nomor 3 dari sini. Oh iya. Ya, Nduk. Biar Utuh. menangke iki. Menika gawanipun sinten menika? Ayo di interview Nggih, dhewe. karo anamine sinten Mas Janke. Jan. Anak kula nang Bontot iki nek golek menyenengke. Bontote anu seneng ngawang sinden wis bocah ndregil ndridis. Ora ngono. Iya. Di interview Mbak. Nggih. Selamat malam Om. Iya, Om. Ya Allah. Om sidos ndodok ati. Lah sinten to? Om panggil ses. Oh ses. Sesek. Kok sesek? Apa iki ngomong? Kenalan dulu. Iya, saya Bude Mimin. Oh, Namamu iya. siapa, No? Namaku Nimas. Nimas dari Trenggalek Jawa Timur. Trenggalek Jawa Timur meneh. Tasih kenyo menapa sampun gedabel? Tas. Alhamdulillah dereng. Oh, Halo, Halo, Mas. Selamat malam. Salam kenal. Iya, ya Allah, ayo banget. Ya ampun. Kita jumpa lagi. Iya. Terus ya Allah. Ya Allah nih, Mas. Ya iki. ampun. Heeh. Ngapa? lah kok ora ngono. Lah singgotmu rumbok kerok. Pengaruh to ngono ki ya. Iku ting cerita. Ninggal katresnan menika jalukanipun para netizen ing antawisipun. Lah iki tak wacane sik Mas Miyanto, Mas Pujiyanto Purwodadi, Mas Joko Santosa Kasinung, Mas Joko Lemahireng Papua. Iki do mireng nih Pak Ngadinu Pondok Ungu. Wah, Pak Warsito Ungaran iki penggemar Bagong Group kabeh. Diaturke ya lagunipun nggih. Ayo, kok yang apa? Ya, Mbak Apri lenggase nggo nek capek. Ya, Mbak Mimin ya lenggase yo pijet-pijet sik urut-urut sik ora apa-apa ya. Monggo, yuk. Dibukani sapa Mas Gendras ayo. Langgam sing penak sing kedua ku digawe cara jaranan. Oh ya, jadilan ya. Sing ngendang, aku sing ngendang nyuwun request Mas Bontot mergo bapak ini orang gaduk ini rapi lah ya. Ya ngono. Iya. Yo. Langgam riyen monggo. Mas Gendras monggo.
2 kali. Umpak. Dua kali umpak. Aja nunggu sih, Nduk. Iki ditambahi karo Mufida, karo sing padha-padha Jawa Timur, karo Umi. Ayo, mau telu. Sinden kok pedingane dhewe-dhewe. Krim-ping ngono kae. Elak. Piye? Niki wonten atensi saking sekendi, Lek? Rayinipun Kang Pamungkugati, Bu Riwar sini nggih ngersakaken Mawar Bodas. Lagu Mawar Bodas. Oh, nggih. Mungkin jenengan sini, Bang ya. Oke. Ayo iki anu sik apa? Ayo. Siap. Bertiga sik. Jarang sik diluk wae. Jawa Timur. Coba anu krim karo lek nong ngono kae lho, men apik yo. Yo senterewe. Senterewe. Serentewe Senterewe. Lah yo serentewe Sewerente, Pak. Senterewe sing saka Jawa Timur, Tri. Jawa Timur. Ponorogo, Trenggalek, Tulungagung. Ayo Ponorogo, Trenggalek, Tulungagung. Yo.
Yo trio senterewe. Tunjukkan, ojo dipendam selama Ayo ini. Jatime ketok kudu ketok asline. Kok koyo malah ngono ngene lah ngene lho. Kowe dipirsani maratu ora masalah Wah. Pentas kok. Men, Maratumu yen iki turu. maratu men ngerti sisi lain dirimu. Tunjukkan keganasanmu. Ganas. Iki ganas anggone niku lho beksa. Ya, Umi di tengah, ayo. Sing kur siji loro telu papat sulunan iki sulunan ya sulunan. Jawa Timur sisih kidul kabeh ngene iki. Yo siap, jejer. Yo. Kompak lho ya, kompak lho. Ayo kayang apa? Yo. Yo. Ayo. Siap. Yo, nyekel mic. Ayo, kerimping nyekel mic sing direwe. Ayo. Iya. Cik rak lu, ya. Krimping suarane prajurit. Wasik. Iki kaya nari ndolalak kae lho pas nang Karanganyar kae lho.
Aku walah ndolak-alak jane. Alah sirai gundul ndolak-alak arek. Iya. Jas ya. Jas luar biasa lho. Sip, dadi memang ya ngene iki lho. Nggih. Khasanah budayane Sanah dhewe. budaya ragaman menika kolaborasi Jawa Timur, Jawa Tengah. Nggih. Nggih, diasare sindene nom-nom Nom-nom. ginas luar biasa. Ya iki permintaane Pak Sarwoto lho ngerti ora? Pripun? Pak Sarwoto iki pancen dibiayai. Wah, nggih siap aku ngersake sing energik. Ngono iya. Totalitas. Matur nuwun saiki aku nyuwun suarane Mbak Win nanti ya Win. Nah, yo Mbak Winanti. Iki mesti enek sing njaluk lagu. Mawar bodas kelapa nggih dipun Oh nggih, pinangani. mawar bodas sik ya ora apa-apa ayo. Mbak Winanti kalih Mbak Apri. Oke. Mbak Winanti, ayo. Mas Eko Suroso yang kerempan kebak keramat. Mbak Widan jeng nopo? Mengke. Masa golek sing tuwa. Lalu menika nggih sepuh-sepuh. Nggih. Mbak Widya. Mas Andri, Pak kula mengke duet kalih Utsa nggih. Oh iya. Apa Tondri senengane? Ngapa Tondri? Dusel-dusel ae. Iya. Mawar bodas. Ayo diaturke ya. Ki bundutan nggih, bundutan ya. Monggo Mas Wahadi. Masjid. Nggih, awong ya. Iki garapan cara parahyangan kok. Iya. Nah, nggih. Mawar bodas wis diaturake. Mawar bodas, sampun. Saiki anu kaya dene Mbak Utsa tak duwetke karo Mas Andri iki jalan saka Mas Waris Sugiyo ning Surabaya. Ya. Ya Dri. Ya lagune apa? Ya. Pelok barang manis. Oh iya, ya kene. Ya Nduk, Utsa turutono Mas Andri, heeh. Ya men duet karo panjenengan ya. Alhamdulillah ya. Kene-kene ya mricok aja sak uni-uni ya. Iya, ayo lumayan ki mau. Heeh. Besok dilatih. Dolan ning Bandung sik. Didi kono ning Bandung esuk. Dodol landuk ning kono. Iya. Iya. Monggo pelok barang lagunipun. Ayo. Manis to. Dados.
nuwun. Lajeng. Jos ya. Balik neng slendro meneh nyuwun swarane Ibu Wida Genti. Ya. Kudu eling marang Gusti Allah, eling marang kang disembah. Ya. Wis wancine tansah dieling. Yo Mbak Wida. Wis wancine padha nindakake katon wis lumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagaing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjemaah subuh luhur lan asar salat saya pingatake tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunai Aja sembrono iku perintah agama ngeling ana ning donya mung sedhela sabar lan pasrah sing kuwasa yen kepengin esuk tanggal swarga kuku sing tuwa gumelun ning tiasa ngapeke kawengku sagung jajahan nanging sanget angikipi mongko kantining tumuwuh salami mung awas eling lukitaning alam dadi wedyaning dumadi supadi niring sangasaya yeku pangreksaning urip supadi niring sangsaya yeku pangreksaning urip wanoman bungah rasaning atiku dina iki bisa kepanggih marang Siwa Kapi. Iya ya nggih. Eneng apa katon mabukuh lakumu? Iya eneng apa Di?
Katon semengko rasamu. Iya ning apa cah edan? Kok kaya wong bingung iki ning apa? Wong degleng piye? Siwa kapi piye nggih? Dina iki tak suwun padha nikelake reh kawaspadan. Wo lumantar simbah Narada Siwa Werkudara diluputake dening para Jawata. Marga wani mbabar kawruh oleh-oleh saka Samudra Minangkalbu. Siwa Bima tinimbalan simbah guru Siwa Punta lan punden Pandhawa liyan padha ora negake lan padha melu. Usana kabeh padha kumacelu bareng ana madyaning Kayiwangan Suralaya. Wo, cubriya atiku. Biar dikapakne wong tuaku Pandhawa. Aduh nggih. Yen ngono ngamarta dene iki suwung. Bener, saiki suwung. Sing ana ya mung Siwa Kresna kae mau. Wah, kok nyolo wadimen to iki? Jane dewa-dewa iki arep ngopo kok? Ora ana keterangan sing cetha iki jane karepe piye? Iya, payugane piye, Di? Ngene. Gandeng aku kowe iki putra Pandhawa. Ayo Kakang Mas Gatotkaca lan kabeh putra Pandhawa liyane. Kudu melu rumeksa marang rajaning Praja Ngamarta iki. Mula kang saka iku ayo padha andum gawe. Andum gawe piye nggih? Aku bakal sumusul munggah Kayiwangan Suralaya memanuki marang tindake wong atu aku Pandhawa. Dene para nonoman liyane tak suwun aja wong padha kendangan dengkul. Rumeksa marang tentreming praja iki sabab negara Ngamarta iki negara sing lara ayu tegese negara cilik ning akeh sing padha ngayunake. Ngati-ati tumrap wong bakal ngongrong marang kawibaning Praja Ngamarta. Oh iya nggih. Yen ngono kowe lumaku bener munggah Kayiwangan mengko tumrap rumeksaning praja iki pasrah nomor punuwa. Iya. Ya wis kana munggah kono nyambut gawe dhewe-dhewe. Kowe aja nguwatirake marang kahanan kene. Iya, Di. Prayoga enggal sumusula. Ayo padha antum gawe. Iya. Bocah menggung wonten dawuh. Sampe gak ana prajurit ngesraken dawuh. Ngati-ati aja kongsi keri. Gantinen sandhangamu supaya bisa mangih yuwana. Parwataman ngati-ati aja kongsi keri bocah menggung. Enjing bidal gumura saking Ngamarta Nagri. Angkung ingkang pala Kaswa Prabusananira. Lir surya wedalira. Saka ing jwala nidhi arasa madangi jagat tuk mungup paneng sapucaing ukir berbapak bangsu mirat kena sarating surya. Kena sarating surya nampak mega lan gunung-gunung. Sigra Bidawati Ngamarta katon gumebyar candrani.
Hey!